Gak usah. Sekedap gue. Pirang 8000. 8000. Nah, kan. Terminal. Nggih. Nggih. Kita tipe. Jagung asli ya, ya. Kamu sendiri apa ini? Jadi kirain bulat. Sik, Bu, sampean tolong bukakan. Kurang wega ngono lho. Segone. Nak. Sego jagung. Lu tambah setongkas. Berarti sego jagung. Iya, sego jagung. Berarti sego jagung tok. Berarti sego jagung tok sampe kayak lak ini. Dok. Heeh. Doke wis kadung rene. Sama dak. Pak panah kayak artis ya. Kayak artis. Pas juga artis. Oh ngono. Artis Jakarta. Dicampur. Berarti iki jagung tok. Jagung tok. Gini. Ah. Monggo, Bu. Iki Mbak Es. Nggih. Sing wis iki kok wis rohak. Rohak iki mana? Mana lho? Mana lho? Gini, tambah. Tambah. Ora. Ya. Kan umur umur kan dadi wong sing gak ngerti kan kaget. Heeh, awake lho. Ya saiki umur kan mangane ngawur mesti ngawur malokan. Anak-anak. Dok wis. Iku mandok wis kok kene tahu ae ya. Dok neh. Yo. Lah wis anggone iki. Wis. Piye pun ten malaikat sing njogo. Tenang, tenang ae. Boleh nak kono kok. Ono iku berarti malaikat njogo. Enggak, ini. Boten. Sate. Sate. Abu. Tipi.